Thank you.
Papan gini derewangi wong rambut tuku kopi papan teke 105 bosok tiu ti kok mare garap kuwi garap iki lho iki iki anak arek jan dhewe seni lho iya lho iki digarap iki mare iki piye di piye lak iki ta ha lek aku ngerti dilane ha lha iya kok mare garap kuwi iki cah-cah iki digarap boleh Pak Mati lu ngaku kan mulai jam luru teko lho wonge sing dhewe ora roh ya lho kan roh dhewe kok awakmu roh awakmu roh tak sabuk dene kok kurang roh hek kok ana kan jam cek gambet kowe jawabane kuwi iki ngomongne sing babakan kuwi apa ora mati wani cedhek ta ora apa nek Ayo, asik.
Terus. Ya aja toh mas. Pun apa ngomong rek? Wis nyampeni pun lagi istirahat lagi hampir. Nggih, kula semere paut terus ngidam. Sing lancing. Sing liya wae sakarmu wis meh. Iki lho meh. Nih. Sing di. Meh. Meh goblok iki lho mila iki lho. Papat iki lho mila. Ilang-ilang iki iki. Lancing kabeh iki. Ora, Mbak. Tapi nek sampeyan mimi kelakon karo sing iki, tak dukung yakin. Pesenin goreng loro. Bapak aku. Sifat ditumpah. Wah, ya. Gantong ini. Lepas nih. Orang aku kayak mau tak salam kayak goreng kita malam. Mimin. Kurang ajar. Podo-podo pegawai nih kene wong itu ya telung puluh lima seprapat. Apa? Aku belum. Sendi, di mana nih? Kau kan atur ikut maju. Aku dibuka nih tas. Ngomong, uang enam sobai sebut nih. Saya metu gitu lagi. Papa tuh, layu si Dene karena MC dia bengapung. Oh, lapor bodoh. Hei, masa aku kok mesti terok-terok? Kacet nih, Sendi tuh. Bacot nih, tengok mana nih lo? Bari nang lo. Lepas di jalan yang sama tinggi mengarungan. Ojar, susu. Orang. Kali Pak Marti dah lebih betul. Wait, gue jawab ini kita pergi main pas jawab. Diser wangi. Kamu lakak tutur. Lewat hati. Oh, tapi so. Asik. Ya Allah, minta pijam bayi. Minta pijam bayi, uang aku lima ratus ribu. Lo malah cak gedeng di rumah saku, uang lo rugi malah kelakon orang lagi. Orang. Kau polisi gitu. Orang. Rumah saku lo masih cumi lo sih tosi kok. Gak roto mas. Tapi ini kecewa. Mau sekok. Rumah saku, lo masih dok. Bumbu tuh wes dok. Lah iya, apa mu wis yo? Lah wis kabeh lho trek wong papat. Pun ya, Pak. Heeh. Dosa keplan. Aduh salone mati. Iya kok gak muni lho, lho. Aduh salone mati, Pak. Niki salone mati, Pak Jek. Salone kendang mati niki. Lho. Sik. Aku mau nentuin. Kecewa mas, betul ni. Cece masih kini mas, tak tahu mas. Kau mau ni, kau hijau. Ojo balik di sini.
langsung mantuk enggak. Ojo ngono to, pas aku kok gelut, pure. Iki kok kok pegawe ning kene kok malah yo ngono ku to. Karepmu ki yo piye? Nesu piye nesu? Nek ora ngono ku carane, heh. Wis bae jan rembukan ngono piye wis ngono penae. Wan, ngomong ana nek. Ngono ngomong e. Iso nyek panganan dalan. Sus. Sus. Meteng nom cae. Alek kenceng.